ya. Yuk Dian Kedis, kita mainkan tentunya bareng El Mafda. Insya Allah berkah. Jabal khati wala arep aja dua kontenan kok kurang dhewe ndak nonton kaya ngono brangkrek mersani El Mafda lah penak to ae partai iki lho fokus padhe rene Pak delok kene sregepe kok ra umum Pak RT iki lho sik kok bernoto-noto kaya ngono jajal lanjut wala سلام من بعيد ولا رسالة يا هاجي ولا رسالة يا هاجي بيدي صايم
Oke, sudah berlalu satu lagu bareng Dian Gendis. Ada salam. Baik.